Bapak cekak ngantuk ditangkapno ludruk larang-larang kok ana sing dengklak tengkluk ngene lumputé ngantuk iku ibu-ibu mesti rasan-rasan rasan-rasan apa mi? lho sing metu kok gapura loro jan lah wong patra iki awake dhewe iki kan ngatur apa iki mlebu metune seniwati apa to Mas? napa Mas? oh nggih bingung kabeh deham kate ditoles sapa? blonjo blonjo ya ngerti nek wong kene sing ayu disawer dhisik mangkano minggira lho aku iku sadar diri masih gak ayu sadar diri ngono lho berarti wong ngene iki rada ya rada piye ngono berarti ku pengen kek sampean iku mendem suka gak mendem gak mungkin kek sampean kok gak mendem kok sadar iku gak sampean mendem to Mas sampean mendem ora lho rungu kopi ora lho matur suwun Bapak lho aku dikeki anjene penggemarmu kono sing ganteng lupute kerupuk kulit ya kisut ya ora apa-apa masih kisut ritek wong pokoke panjang umur ya Pak ya nggih lho eling aku ya Mas yo keri wis ganteng dhewe Mas lho aku kok durung dikae sing kisut nggih Mami langsung ke mawon ngataraken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kurang kompak pisan Kas kula baleni malih nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah padha kompak padha jawab nggih nggih ugi mboten supe dalemaken sugeng dalu ugi matur sembah nuwun kagem Bapak ingkang kagungan kersa kalian Ibu ugi sugeng rawuh kagem Bapak Kapolsek saking Damean iki melok Damean pengantin oh kan sing rawuh kan ya teko Damean to anjene pinter Bapak Polsek menganti oh karo ya aku masalah wong Jombang kok atur kunjung dumateng para rawuh para sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar ugi sedaya warga ingkang sampun mirsani ludruk Budi Wijaya kula dongakno kabeh nggih mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah amin dalu menika yuk channel YouTube Kuwata Sanget sing meliput nggih matur sembah nuwun kagem Mas Dion channel ugi engkang kalih niki kula kirang pirsa niki nggih matur kerja sembah nuwun bareng sesarengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV kan mriku wonten napa yuk wonten ludrukan wonten komedi pendek wonten campur sarine deliwung sembah nuwun Bapak lho masih yo krepek alum-alum yo tetep lumintu lan bobile jenengan pengen perso sejatine sejarah seniman sak Jawa Timur monggo dipun persaniten Gundul TV yuk nggih padatan saben nggih menika bedayan Sekarsari tasik nyenggoyong sound systeme THD audio lighting Fortuna Lighting idolane arek Jombang langsung kemawon sesarengan padatan saben bedayan Sekarsari sesarengan oleh artis seniwati saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya nggih tapi saderengipun sesarengan duo gak lemos bedayan Sekarsari Timon Sigaran
anane jagat dilarang makoloro apa tentang lakonane sing penting rukunan bojo nggih menika pembukaan sesarengan duh Gak lemos. Ning saderengipun mami dalam ngaturaken sembah nuwun ampun supe kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu, sinten mawon yuk saking Lamongan Tikung, saking Dawar Brayu, saking Laban, saking Bringkang, ugi saking Watu Gede. Terus pundi malih mami? kuwata sangat Akeh tapi aku kula lali. penganti nggih sowan Nggih. Segodo bancang tarik matur sembah nuwun rawuhipun. yang selalu setia to mriki aku duwe adik kaji Sapa? Kaji Suud mirsani ten ngene YouTube tim pedhot jalur langit Nggih, ugi mboten supe matur Kusnanto matur sembah nuwun. Bapak Ugi Mas Kusnan, Pompong, Sugeng ugi Mbak Dalu. Vida matur sembah nuwun. Sugeng dalu yuk Nggih, Umi Kendi matur sembah nuwun. oh rombongan Nggih, saking Balung Panggang matur sembah nuwun. Nggih, monggo mami. langsung ke mawon jumbo kali kanan sampun tadi Nggih. monggo Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Nana Saleho dan Ning Marsa. Sugeng rawuh Abah Kusnan saking Pidodo matur sembah nuwun. Sugeng dalu Mbah sak lembar godhonge kara watona sabar jamian rini tak jejeli boto pakai yen ngetan bali ulon tresno tenan kok gawe guyon lah gimana kau Mbak Sanana Disco sesarengan Mbak Sanana Marsha? Disco Handayani ditambahi. Soalnya pilek areke Nggih, dan Ning Marsa. Di belakang Ning Marsa akan saya tampilkan Ning Adis Arista dan Ning Dias. Sabaripun Pak Adis kali Mbak Dias. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan Ning Bella Senggakwati dan Ning Rani Asmara. Dua saja. Nanti
Wijaya, Manise Jawa Timur, 3 seniwati sekaligus. Ning Kiki Amelia, Ning Nyantika dan Ning Putri Agung Sedayu. Trio apa Mi? 3 trio darah. Darah apa iki sing Ning Kiki Amelia, Lemu darah tinggi, Ning Putri Agung Sedayu, darah rendah, Ning Nyantika Dimasari, darah kotor soalnya udunan sering. Bojone loro imanan bandeng dicampur roti, pocong kandang pancen manasati, nek rempeyek akeh kacange, senajan tuwek aku akeh sayange. Sabaripun 3 darah langsung ke mawon. Horeke Kota Jombang, Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Iya. Oh iya. Terus. Horking Jombang. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Mariyati. Ning Susan Warsono dan Ning Mariyati Sudarto. Nyampe anggrem selikur dino, atiku ayam ketemu moro tuwa. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto dan Ning Vikum Sukrisna. Ning Titin Subayu.
lagi membuming di tahun ini ning Endang Sukentut dalam sinetron Siluman ular keket, Ning Sartini dalam sinetron mencari berondong muda. Ahai! Langsung mawon kula aturi seniman senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih menika ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan, ingkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari, kaping 3 Ibu Irma saking Jombang. Iya menika kalau mau sesarangan artis bedayan sekar saringan